dagangi komplit. Bapak Rubikin Hardi Susanto, kaleres Bapak Uluntu Kalurahan Boksono ugi PJ Dukuh Kalisoko. Dipun derekaken tokoh masyarakat ing Kalisoko, setunggal Bapak Sutopo Ketua RT sekawan dosa 41. Kali Bapak Jeffrey Ketua RT sekawan dosa setunggal. Bapak Sakijo tokoh masyarakat, kawan Bapak Biran tokoh masyarakat. Acara dipunadani saben taun sabibaripun panen rendengan. Setunggal tahun wonten Padukan Krebet, setunggal tahun wonten Padukan Kalisoko. Tahun menika kaleres wonten ing Padukan Kalisoko. Acara berlanjut kok dadi basa Indonesia. Besok malam pentas dangdut, malam candhaipun pengajian umum. Sampun, Pak. Nggih, matur nuwun. Iki jan acarane ora baen-baen. Ya ana dangdut, ya ana pengajian. Dadi budaya karo agama manunggal, Pak. Ya ana budayane, ya ana agamane. Kabeh seiring sejalan. Iki ngene no, awake dhewe sowan mrene ayo padha paring panglipur samentara warga masyarakat ing Kalisoko lan Padukuhan Krebet. Nyuwun apa? Aku arep nyuwun pelok barang. Gandeng iki bersih, di dusun ya bersih. Bersih bisa. Monggo budene kulaturi bawa bersih bisa. Iki sing lanang asta Satpol PP. Mulane tukang garuk. Penjagaan ketat. Ning nek ya goyo aja nganti digaruk. Sing takon garuk sing nganggo peci kuwi. Monggo. Suarane apik kaya sinden kangen kita ya. Iki anak buahe Pangati Jose Kerbagui. Kuwi karo rega sinden iki apal. Mula aku nek arep manjai sinden iki takon kuwi dhisik. Upama ndo kepudulan iki kok kebablasan iki njaluk. Monggo. Tribel jalange. Iya.